Duduk kowe ya, duduk aku. Iki kene nduk. Kene wae ayo. Iki sing dinteni warga masyarakat ngriki. Lah klirku nendi klirku? Klire nendi kok ora enek. Nika lho. Mosok klire ganti anu masaku. Wah ngecepe gunungan elek meneh sapa iki? Kowe mau tandur apa iki abot iki? Ayo, ayo. Bosok. Takno tek di ayammu, ayo. Masaku. Ning pangapunten ngagung nggih yeah, ora kok unsur kesengajaan ora ning panjenengan ya kendala kita kanthi sak wanci-wanci simbahku kudu tansah liniru dening tirta kesabaran. Nggih okay, betul. Ngene Nduk niken kene jumenenge sik Nduk Cahayu kaya ngapa? Ha. Hmm? Wong njaluk dicepoti, wah njaluk dicepoti. Anu ora usah dicepoti kok niken ngaten dicepoti. Blekuk-blekuk. Ya. Cahayu. Sugeng dalu selamat malam Papa Rudi yang paling aku sayang dan cintai seumur hidupku. Amin. Nek aku sing paling disayang, glowo paling apa? Paling ku benci. Oh. Benci kudu bersabar wah. Sampeyan ora ngerti to artine benci apa? Asline iki benci iki benar-benar cinta. Sing ngomong sapa? Pegang. Demak-demek rumah saku. Cari mencari kesempitan dalam kesempatan. Kulawe. Rumah saku. Kesempatan dalam kesempatan. Dalam mereka sopan mapan yang Karanganyar gembongan, duk. Kapok rawe. Oh, ngono ki oleh-oleh. Iki wala taruh Mas Rudi we. Ora lha iki. Kapok karo Mas Rudi wong aku mangelem kok. Termasuk caman iki. Napa caman? Calon mantu. Iya. Rumah saku sehat yo, duk. Alhamdulillah ya. Sehat, Papa. Iki tas loro nama 4 hari. Ah, kata siapa? Di infus mboten. Di infus. Nek glowoke malah dikrukup. Diangkrik nek. Loro petang dino dikrukup, mayit opo piye. Kok dikrukup wah, di infus ta wah, kaya niken iki lho. Modern ning di rumah saku mulakno. Ngapa lho ning kono iki? Enggak, dhewe meratapi. Ngapa? Dalu mriku ana ana ujian kanggo pagelaran yo iki jensete rada rewel ora apa-apa rewel salah ngono salah boten ning ora apa-apa didongake lancar nganti sesuk nggih amin ya rabbal alamin tapi didongake manteni muga-muga dadi keluarga ingkang bahagia mulya selamase atur truntut nganti tekani kaken-kaken dalan nineni nenen iki cah cilik. Lah kaken-kaken kali nenen-nenen. Nenen iki ka lho. Nenen iki mboke ka lho. Ki Ela Fitriana Dewi kalian David David senes David. Wijaniko, Niko. Heeh. Lah mripatku kok iki A to E to iki? E. Jadi ngatur tetembangan ya, Nduk. Loh, Witi Rose wae didongakne. Ya dongakno no, kaya ngapa? Muga-muga. Nggih, Mbak Ela kalian Mas David semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng sampai akhir hayat. Amin. Hanya maut yang memisahkan. Semoga cepat diberi momongan. Pokok kuncinya satu yaitu saling mencintai, saling menyayangi, saling menghormati, saling menghargai dan juga saling mengasihi satu sama lain. Alhamdulillah. Cah cilik kok ngerti saling toh? Ngomongi yo. Saling yo. Saling iki coba interaktif sing padha-padha
anu ora boto karo glowoh kuwi saling membenci karo bojone. Dadi kuwi iki. Lah piye wong omah-omah mbiyen ki kepeksa dheke kegrebek kok jaman semono. Ora dhewe to. Wis sing grebek bane Mas Rudi bareng kurang ajar. Ora ajine mok sengaja kowe golek pengen rabi gratis. Heeh ta. Digrebek terus akhirnya kepeksa dirabekne ora ragat kowe. Ora ngono kuwi modele. Ki bojomu ki guru ya, Pak? Hah? Bojomu ki guru. Anu apa dokter, wedok dokter. DPR, DPR. Takono kon, takono kon. Gurune sampean gurune sampean. Guluku gondokan iso gulak. Guru kok e. Bojone sampean iki apa? Apa DPR wedok? Apa? Apa? Menungso. Apa? Demit jangkrik nang wanita karir, wanita karir. Ya, maksudnya itu profesinya sebagai apa? Profesinya apa? Omong apa ben ditungakne wong piantun kene. Sopo ngerti bojomu iso dadi wanita karir sing sukses, ngono lho. Iya, gitu lho. Apa? Apa? Isin aku akeh. Apa bojomu apa? Kenapa kok harus malu? Anu, guru, kenapa? Dosen, dosen, dosen. Dokter, dokter, bidan, bidan. Bidan. Dan bae utuh. Biduan, biduan, biduan. Biduan senes yang. Lho, apa? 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 Omongnya angel biduan. Penyanyi, penyanyi. Terus apa? Oh ya bojomu. Penyanyi. Apa? Apa omong? Ben didongane piantun kene iki dongane mandi-mandi. Akeh wong isin. Ora apa-apa wong ya. Ora apa-apa mung ya namanya. Kita tuh harus saling mengetahui lek apa jenenge bojone Papa Rudi kan sinden. Sinden. Heeh, bojone Pak De Glowoh apa? Ngono. Heeh, apa? Apa? Isin aku ae wong. Ora apa-apa. Isin-isin barang e apa kok iso apa to mung. Kok aploken lek isin-isin. Ngapo lho. Ora dikasar kok. Jawab saiki ya. Lha ya saiki ngopo bojomu apa? Bojomu apa apa? Ya sepurane ya. Iya ndak apa-apa, ndak salah. Guru, guru, guru. Senes, Bos. Gudek, gudek kok gudek apa? Udar. Dosen, dosen, dosen. Senes. Apa? Apa? Bojoku begenggek. Lah mau omongke. Ya sampeyan ngedril tekon e yo an. Ora dijawab darani ora bekti karo sampeyan. Lah ditungane sukses kuwi ki ora ora oleh. Mang. Karo wong suwek, karo wong karo wong tuwek nrunyam. Sapa sing nrunyami lho sapa? Rai tas dinget mau obok-obok. Apa ya lek ku ngobok-ngobok piye? Ngene mang. Lho, demek kowe. Aku lek gur ngene-ngene tok. Wong menggur ngono ae nesu. Sujono untuk pasangan ora tak pasang. Tong amu ngono lho. Bocah kok. Ya, untuk gidal tong. Lah, koyo ngono syukur. Niken iki bocah prasaja. Jeli sampean. Prasaja. Wis tak suwamruk ndi asmu rumahku. Oh ya bose ompong. Nyakot kowe iki kok ya rumahku. Oh iya Pak De Glowoh. Gimana kabarnya? Wah aja jual mahal, didol murah ora payu lho. Sopo sing jual mahal? Dek ngrangkul sirku tak rangkul tapi awak sungkan. Lha lha nyapa? Wis rasa iri. Sopo? Sopo? Iki kulit lho nyawange ra penak. Aku karo papa ki wis kaya anak karo anak. Karo bapak. Karo bapak, lek karo sampean ki paling kaya apa ya? Oh, kita itu kalau kalau dilihat itu kita tuh seumuran. Yeah. Alhamdulillah tenan lo ya. Yeah. Kita tuh seumuran. Kalau dilihat-lihat itu kita seperti jadi ini kan ki umur nom, kowe umur tuwek ngono wah maksudnya seumuran. Berarti teman dengan kakeknya. Wah. Kakek nenek. Nggih. Coba. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Napa, Nduk? Manut panjenengan kula dalu menika. Bisa nyanyi ra sampean bisa nyanyi ra? Ya jelas iso, no. Ndang, ndang nyanyi. Eh? Pomone petuk bidadari ngono kae langsung. Piye, lek mung rayu piye? Rayu ngono kae. Ini kan yo ayu lho, widodari lho iki cara kayangan ngono. Ya, ya. Totomane widodari petuk demit. Ah, ndang. Lho. Ya widodari cetuk penyanyi ngono lho mesti demi ta bos. Dewa lah kowe dewa. Dewa iki gedhe tur dawa. Ayo. Ayo ndang. Iya. Dewa cakil niki. Mboten dewa rengkeng cahayu gedhe dawa ireng dengkeng glowo iki. Ya. Ngono kowe mesti ya. Ya. Ya apik suarane. Nyanyi yo, nyanyi. Nyanyi urung apik suarane lho. Iya ya ndang. Se Mas. Weh, se mlayune neng tok. Se tok mari. Oh kleru kleru. Se rap koyo rapas A. Gue ngolah ngalih tuh boh. Am layu neng su. Sagu. Ya. Amin dan. Gue lihat. Sereng loh. Mas Rudi gareng lagi. Demi cintaku padamu, kegurungku ikut denganku, walau mulanya kita berjuang.
mbok sungkan karo putune lho wah wah. Apa iki? Peh, lha iki lagu apa? Kowe ora ngukur ta wong? Nikan iki sik ABG mau ukur umurmu. Iki lho taune pira? Iki taun jaman metumu mecah. Kowe lagu iki ora nganu ya. Ora lair ya. Sing kekinian. Sing kekinian oh, model saiki lho kok. Nah, yo kok. Kekinian anu ae. D mayor, D mayor. D mayor. Ini mung tresno. Nah, oke. Anane mung iki. Wo berarti A minor, A minor. Anane mung iki. Iya, nah, yo. Piye, anane mung iki. Kok malah kowe diwarahi niken to? Lah ora apa-apa, lek dhek ngono. Itu namanya joget tok ganjel to. Heeh. Soko anane mung tresno. Dadi welasku. Kale ya. Kale. Lagu iki dangkrik tenan aku ora apal lho. Kowe iki ndikte aku lagu-lagu sing angel lho. Lagunya Cece Mas. Lah ngono kuwi lho. Wis tak rungono. Kuwi udu anu. Udu darine ngrayu demit yo. Udu kelasku lagu-lagu ngono ki. Ora apa-apa. Mari anggapen ngrayu besek ngene lho santai. Lho salahne to. Yo. Ya lah dikte kok kuwi. Ya. Sini sayang. Yo tenan to. Masih ada yang sepurane yo. Ngimpi apa ya ayang ayangku kirimkan doa semoga malam ya Pak engkau tenang di sana. Weh, hayatono mo. Ayang, kan ku ingat selalu. Iki detik-detik nih, ya. Dek pasrah. Pengorbanan yang telah engkau berikan. Ciro lu semaput yuk, dong. La ilaha illallah. Eh, piye rasamu didongakne piye, Pak? Ora penak, mulane aku meneng ae. Wong iki lagu ora penak kok. Lho ora penak piye to? Didongakne aku wis mati kok. Lah kudune dadi wong didongakne mati iki kok aku ya bakal meneng ae, ora bakal selak. Lah nyang apa? Lah mergo didongakne kok. Lho iso mati apa ora karekan? Aku ora iso mati. Lah nyang apa wong urip kabeh ning donya iki mati? Mati. Lah kowe kok ora iso mati nyapa sebabe? KTP ku sok umur hidup kok. Oh ngono, KTP-nya sama Rido. Wong kuramu KTP. Iya. Apa artinya KTP? Malah gede blas tak suam lu pisan rumah saku. KTP ya jelas. Dirayu genti kowe aja nanti kalah. Oh ndak iso mati, berarti iso bakale budal dhewe, budal dhewe wae. Sorry ya. Muga-muga kowe urip terus, wong donya wis entek, kowe tinggi-tinggi dhewe ngono golek modal. Ora enek sing mendem. Ora enek ora apa-apa. Mas aku. Ayo dirayu genti. Ayo dirayu genti lah nih karo niken. Gede. Gendeng. Sampir lalatin. Iya, pengen perasaanmu gandeng Pak Diklewo biar itu. Iya. Bahagia marem sekali. Apa jenuh? Marem. Oh marem, ya, sebabnya apa? Kena kekalah-kalahan. Nah, ngono lho wah. Urip iki ning donya kudu ngalah. Iya wis, tenan. Wangi ngalah luhur wekasane ngono kan. Nek kowe kalah terus tegese kowe sobek ora luhur masaku. Serah masalah. Niken. Dalam. Coba wong sing nembang sampean iki ya, nek ming ping pisan iki semune sing kagungan dalem kurang. Ibarat dahar kurang, kudu tanduk kurang. Iya. Nek kamu kuwi melu gembel kamardikan dalem menika wau rada enek oglangan sithik jenjete rada anu. Wis muga-muga bengi iki lancar nek. Lancar terus. Iya, amin. Ha tembange sekali lagi untuk panjenengan menapa, Dok? Apa, Dek? Nggih, mungkin wonten pambrutan saking kenapa? Penonton. Wah, boleh. Kenapa pada diam semua? Penonton sampe ini kaya ya. Lo penonton ngantuk ya, ngantuk ya. Dereng ta? Dereng. Langge mulanya. Ibu ngantuk ibu Boten, semangat. Ibu ngantuk ibu. Semangat bu. Boten. Alhamdulillah. Kenapa?
Kalau tidak ada suaranya. Perandang lehi. Hei, ngantuk barang. Lagi tontonan kok ya kabudayan kok ya. Nek glowo kuwi tinggal mulih ra apa-apa nek iken aja. Lah ya aku cukup tinggi ganjel to, ganjel to, ganjel. Tembangin apa, Nduk? Tembangin. Nggih, merdeka mawon. Merdeka, aku manut panjenengan sesuai lehmu WC karo om mau. Hei. Nah. Tadi ada permintaan dari iki tak aturi kanca-kanca seni ono Mas Mali, ono ya. Komplit lah. Iya, dari Mas Rendra tadi Mas... minta loro ati 2. Rendra. Iya. Loro ati pertama urung tahu kok seluruh ta, Le. Rumah aku loro ati loro. Ora apa-apa diaturi dulu-dulu iki. Juga diaturke kanca-kanca sing dangu mboten pinanggih ono Adi Kulanang Bawor. Bawor, Pak Jari, wes komplit. Tidak lupa menika Mas Tangga Pak Sukip komplit. Bruno. Tembangi, loro hati. Loro. Dua. Lek Mas Rendra sing njaluk negah. Tenang. Rendra senyum dang. Iya jeneng. Rendra sih kaya kul didulek ora apa-apa. Nglek wis tak kepeti buntute tik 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 tik. Langsung diras. Langsung kluruk cukul kup. Kluruke mricekuk kaya kuwi bapake Bangkok. Nggih. Bangkok pawon. Yo, loro hati. Dua. Gagas Sakra Budaya Indonesia. Iha, iha. Ono ni Ken Salindriwo. Niken gedok lindri lagi. Eh ahi oh. Goyang. Eh ahi. Kurang apa aku iki dadi man yo John Peter yo apa aku iki goni tresna ning nyatani sliramu nglerani ati ati tatu ya oke Surya, Surya. Kita John, John. Tapi bocahku apa bocahne? Bali lo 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 Adam Krishna pangaja berina namangi bala Bali basangara Mas Abbas si yo aho ke kanca-kanca muda semuanya Karanganyar masuk maho. Juga Mas Noli, selamat malam. Lanang iki. Oke. Mas Girun. Ahi. Kurang apa? Iki dadi bae. Hati silamun larani hati hati satu serapis tak sirna hati
Pinarak rumiyin iken salindri.